Mbah, sampeyan nuwun nggih. Amin, amin nggih, Mbah nggih. Nggih. Nggih, nggih. Ini kan sampun tak untawis, rencang-rencang nggih. Anu ajeng lanjutaken niki kula nyuwun pamit. Amin nggih. Pangestu ya nggih. Pemirsa kebablasan nang kuburan iki. Keblas kok. Aduh. Nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Monggo. Wonten niki wonten, Pak. Perjalanan menuju ke rumah Ibu Pariem di Dusun Tambasari, Pucanganom. Nggih, Mas, monggo mikirin. Iki menuju lokasi. Pun mriki mawon, Mbah. Mriki mawon, Mbah. Mbah Katinem. Oh, nggih, nggih. Nggih. Niki wonten rezeki sekedhik saking keluarga Pawon Mas. Mugi-mugi barokah bermanfaat kangge sira nggih. Nggih. Niki kula rencang-rencang badhe nglajengaken lampah nyuwun pamit. Jombo, agak berarti Jombo. Mbah Katinem agak berkurang pendengarannya. Halo guys, selamat pagi. Kita lagi berada di daerah Sidowayah, Sidoarjo, Tirtomoyo. Sedang mengakhiri tugas. Dalane mantep. Medun ya. Jos. Alon-alon coy. Dalane sangat menggemaskan. Jalan kaki itu sih.
Dan di antara tanda-tanda anggota nguk 250 cc bergerak. Tumbas uyah napa tumbas Nggih. seperti apa tumbas bako, Mbah? Nggih. Nggih tumbas gendis. Nggih. Nggo badan. Nggih napa nggih. Nggih matur nuwun.